Lho niki makaten kalau mau para dulur-dulur para penonton sedaya sampun kita pirsani wonten Sri Kandi putri dari Restu Budaya, wonten Adik Anggi dan juga Adik Melvi putri dan juga Cynthia. Nggih, kados wadatan wonten ing dalu punika niki wau sampun kula aturaken menggaipun jadwal jaranan ingkang mapan wonten Tulungagung samangke buat tanggal 28 Juni Triadi Budaya iki pentas wonten Tiudan Gondang lan iki tanggal 19 Cipta Budaya wonten Kiping Juli siang kemawon Patra Yuwono tanggal 25 wonten Blitar iki wonten Ngaglik dalu saja. Jadi untuk teman-teman YouTuber jangan sampai lupa untuk jadwal-jadwal sementara di bulan Suro. Nanti kita lanjut kembali untuk jadwal yang lain. Oke, terima kasih. Mungkin ini dari teman-teman tadi belum juga cukup anggenipun ngasta busana. Niki iki permintaan Pak Yani. Iki urung lega Pak Yani iki. Engko sak bubare jaranan Putri Rinvi aturna ben jaran karo sak ganonge. Jebule jarananmu ta iki Nduk. Tak pikir jaranane bocah nonton lho dikekne kene iki mekeh. Iki turut ana permintaane Pak Yani iki jenengan ken jaran apa jane iki wektune ya wengi, tapi ya kudu diladeni wong permintaan tuan rumah, Pak. Diluk-diluk ndak apa-apa. Waktu ini dibatasi sak menit ya? Sak menit? Kowe kok mentolo lho Yul. Iki lek tak terusne sampai esuk ora yo encok. Ya ora dadi ngopo. Sing penting gawe marepe Pak Yani diaturke Nduk Rinvi kaya ngopo. Iki jarane ana ing wengi iki. Yo. Tanjakno. Kaya ngopo lah kaprigelanmu ana ing wengi iki. Ayo Nduk, ayo Nduk. Ora ketok, Nduk. Kasih kontut. Hop, ya. Jos, Pak Yani iki lho, Pak Yani, percaya Pak Yani iki lho. Sampun Mas, ayo. Op. Grimping budale prajurit kuda los anggem prang lo maju nuju palagan swara cambuk anitir kaya ing antariksa patut samandi manang berat ratna banowo. Soro cambuk angitir kaya ing antariksa pecut samadi manale rambet dapen lawa. Goyang titik.
hey. Ha oh. Ha hey. Ha ho. Ha hey. Ha ho. Was waroko op Coba dol ana sajroning alaswana kanggo lewang-lewung ya. Wus op katon sepi tanpa carma manungsa. Ya iki kakang winastan kang aran dening Prabu Bujagalong. Mas Wandri bisa tergantung kan? Besok kapan? Besok kapan kesempatan sira bakal tak boyong? Hop. Oh. Wah. Oh. Wah. Hey. Oh. Oh. Ya, ya. Ah. Ah. Ho ah. Ho ah. Ho ah. Ho ah. Lo lo. Oh. Ya, ya. Oh, lo. La la. Oh. Iya, iya. Hop. Weh, sik. Oh. Ganonge lempah. Ganonge muntah-muntah. Sik, pandengan, Bro. Iki Lat turu murep. Sik. Lempah. Lempah apa mendem? Mendem piye? Mendem caur. Oh, lek ngene iki wis tuman. Aku hafal ngene iki. Iki mesti golek Yani. Pak Yani. Tenanan. Lek aku ngapus mbok cekek megek lagi. Tenanan. Itu. Iki mikir dikene-mikir lagi. Pak Yani. Dolek iki. Ya, iki mikmu jalak tekoni. Nyapa kok murung. Kurang Mas sampean jibukne. Muka-muka ya. Lah, tatake kok mbek anak lha ngguri masa sing muka-muka kowe. Kok so ha iki piye lho? Yani Dik. Goleki Pak Yani. Pak Yani. Rinvi golek sampean lho. Lek ngene iki aku ndak melu-melu, Pak. Tenanan. Iki etok-etok apa tenanan? Tenanan. Jaluk apa iki? Yani. Oh, Yani kan ini. Pak Yani, sampean kon rene Pak Yani. Ndi iki mengke? Sing ngundang Pak Yani to iki mengke. Pak Yani apa Bu Ika? Wis manut iki. Pokoke padha ae iki sing nggawa keumangane Bu Ika. Iku yo ngene iki yo paron, ora paron yo biangeten. Bensine mundhak Pak Yani. Kita lek gawu ke kita. Iki, heeh, iki Bu. Sik. Nah. Niki Bu. Loh. Loh. Sekon. Oleh ijo ya ora kamari lho Pak Yani. Bu Ika. Heeh.
bingung aku. Demen nek gendek duit gaji ki ya kaya. Ngene iki lek dadi tukang gambar iki aku ora cocok, Bu. Bu iki terus ora ngae. Iki men gambare apa lho, Nduk? Jane iki. Rupane piye? Abang maju. Pak Yani ndi, Pak? Pak Yani ndi, Pak Yani? Pak Yani ki rupane ijo, Pak Sean, Pak. Repot aku wis ngono jin. Jin iblis lek ngene iki. Kudu Pak Yani dhewe, Pak Yani ndi, Kudu Pak Pak Yani. Iki lek ra kudu Pak Yani wonge medhun lho Pak Yani. Iki nonton sapi lho malah medhun ku. Monggo lho Pak Yani dalu niki katuran mriki. Kula suwun Pak Yani monggo mriki. Niki Pak tak dongakne iki kedah iki keturun. Tak dongakne keturun mur. Nyap. Pak Jawah nuwun nggih Pak Yani. Mugi-mugi berkah barokah nggih Pak Yani nggih. Ngene iki. Aku mari, Pak. Aku mari, Pak. Ngene iki. Mari ya. Duh, sampai entek suaraku. Mas aku wis mari, Mas. Wis mari. Ngene Tut, iki sarane wis mari. Iki gamboe mayar. Gambar lek ijo mripate ya Mas Rinvi iki. Enggak, iki masih lampune ijo ngene iki aku yo panggah ketok lho, Pak. Kowe meng jaremu ayo Pak ndang mulih. Lah kowe dadak dikon Pak Yani jaran ya kok jaran. Lah kula niku lek dikongkon niku kudu enek sing gambuh, Pak. Aku jeneng cara aku ki mung ngerti ngene Vita takon jaran sampai entek gora aku. Wis esuk tuku nek kula anak. Itu kok arek iki. Terima kasih nggih Bapak Yani. Mugi-mugi berkah barokah lancar rezekinya. Amin. Iki wis diaturke iki mau Dik Rinvi jaran sak ganonge. Lalu di jaranan Putri mang wis diaturke Nduk Cahyu. Iki gilirane Turangga Cakrik. Kreasi Turangga Cakrik. Oh iya. Ana teman-teman dari Restu Budaya iki tasih kalih babak malih Pak Bu. Lan ugi Kang Pamungkas mangke wonten tari rampok bareng. Betul sekali. Pun wangsul rumiyin nggih Pak Bu. Mangke Pak Tres tasik ganong. Kula tasik ganong. Ganong engko kok gawa pilih dhisik sak sida ganong iki. Pak Yani arep Bu Yani mesti turu dhisik. Mboten to Pak. Jenengan nek gelem dadi malah Pak Yani. Enggak, aku ndak dadi. Disawer sapi, Pak. Kok sapi piye ya rak diucale kedung. Anu kono kuwi. Ya lek kuwi. Mbuh lek kuwi. Ya buyangane ucale nisar kedung. Lah ya. Oke, semoga iki sajake wis yoga kita pirsani semoga dulur-dulur wonten kreasi Turangga Cakrik.